Gajiku lagi wae cair wingi sore, kanggo bayar listrik karo sekolah anak-anake. Nanging tekan omah kaget neng jero ati, bojoku wis nunggu kurir nggawa barang sing ora pasti. Oh alah deng boyo eling kahanan, ojo mung nuruti mripat senengane COD-an isine mung pernak-pernik sing ora patek guna. Nanging rejane gawe sirahku dadi kriyeng ora liya. Gajiku lagi wae cair wingi sore, kanggo bayar listrik karo sekolah anak-anak.